Sugeng sonten, Pak. Nggih, sugeng sonten. Panjenengan pinaringan asma sinten, Pak? Kula Suliyanto. Suliyanto, Pak Nggih. Suli nggih. Nggih, Pak Suli. Oh, nggih. Niki alamatipun pundi, Pak menika, Pak? Ngrajek Gang Punden RT 04 RW 04. 04. Niki pengrajin wayang kayu, Pak nggih. Nggih, nggih. Wayang kayu niki jenis wayang kayu napa jenis wayang golek, Pak? Wayang kayu, wayang krucil nggih, wayang kayu. Oh, wayang krucil nggih, wayang kayu nggih, Pak. Nggih. Lajeng panjenengan ndamel napa wayang niki sejak kapan, Pak? Sejak tahun 89. 89 nggih. Nggih. Oh, nggih. Niki sampun dugi pundi mawon, Pak, damelane panjenengan ingkang paling tebih ingkang pesen? Ingkang tebih nggih Yun sewu ping Australia napa sabene enten sing medhit Wonten nggih. Oh, nggih. Sabene nggih. Lajeng bahanipun menika kajeng napa, Pak? Kajeng mentaos sing sae pancen mentaos. Mentaos nggih. Mentaos nggih, mentaos. Lajeng reginipun, Pak, reginipun. Regine nggih cara nggih napa tingkat-tingkat ABC. Oh. Ningali garapane. Garapanipun jenise wayang nggih. Nggih, jenise wayang. Kados ngeten niki napa naminipun, Pak? Niki Panji carane, Panji nggih. Menika hargane gangsal atus. gangsal atus. Oh, nggih. Nek Panji ngene nek mungkin nek garapane radi rumit nggih. Enten 750. Rumit malih nggih kados 3.000. Tresno. Lah ngoten niku. Tresno niku rumit nggih. Rumit. Oh, nggih. Brontosena. Brontosena agung soalnya nggih niku nggih dugi 7.000 napa 3.000 napa. 7.000 napa. Lajeng menawi punakawan ngeten iki. Punakawan niku pokok sekawan ngeten iki nggih 1.500 pun kula sukane. Setunggal paket berarti sekawan Paket, niki nggih. 7.000 gangsal atus. Pun kula sukane nek punakawan ngeten iki. Mendhet piyambak, Pak nggih. Nggih. Mendhet piyambak maksudnya mboten dikirim regine sak monten ngoten niku nggih. Nang tapi nggih ningali pamane ningali griyane namung celak-celak mawon kula nggih sagah. Oh, berarti dalam kota Nganjuk nggih. Nggih, sagah mangke ngeteraken. tambah ongkos kirim ngoten nggih. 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 Matur suwun Pak Suli saged pepanggihan panjenengan. Nggih, monggo para kadang sutresna budaya Jawa menawi ngersakaken saged pesen kalian Bapak Suli pidalem wonten Gang Punden Ngrajek Kecamatan Tanjung Anom Kabupaten Nganjuk. Nah niki bakalanipun Pak niki Pak nggih. Nggih, bakalane. Bakalanipun nggih. nggih. Wadah Pak. Alhamdulillah niki Iki jalan entah, tasik mentah. Nah, Niki wonten nggih. Wah, wonten butone napa? Nggih, lha niki buta napa niki buta Pak. Kok tak jungkir. Nggih. Buta galak. Nah niki Rama Semar. Nah nggih. Semar Gareng Petruk. Suli nembe ngukir. Nah, ngukir wayang. Niki napa Pak namine, Pak? Niki nek damel napa niki Kediri nika lho. Oh, Panji. Sangga Langit. Crita Panji nggih. Nggih. Oh, nggih. Iki damel Sangga Langit saged. Nggih. Ngeten iki setunggal wayang pinten dinten, Pak, pangerjaane? Setunggal wayang nggih minimal nggih sedasa dinten pokok Sedasa dinten. Niku kalih ngrantos garingi, kalih ngecete ngoten nggih. Nggih, sak ngecete niku bakal sedasa dinten niku paling cepet niku. 10 hari. 10 hari pokok. Iya. Nah, 10 hari 500 niku per hari berarti panjenengan namung bayaran 50.000 Pak niki. Dereng anune materiale, dereng cete, dereng kayune. Nggih. Murah monggo dulur-dulur sami pesen wonten dalemipun Pak Suli. Nggih, nomor HP nipun mangke kula sukani saged pesen langsung mboten sisa liwat kula. Liwat kula mangke dadak kula maklari barang.